bajingan nih. Siane Mas, kuwi ngawur muni dresiki sing apik lho. Ora. Kaya adikmu ngene iki lho. Diresiki, ngresiki. Diresiki. Kok malah kok iso malah mbok wae kuwi. Diresiki. Kowe iki yo adik asu ya. Luar biasa. Alhamdulillah saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saya regeng dalu menika ndereke panjenengan Mas. Domonge kok ora. Aku iki marem lek nang mahku dhewe ning desa-desaku dhewe iki. Alhamdulillah. Wargane. Siap. Ya toh. Napa kuwi jenenge masyarakate sik seneng akan seni budaya. Klungsa-klungsu nderek wudu. Nggih. Praktitis Piyayi Ndal Bulur Boyolangu, Kecamatan Boyolangu, Kabupaten Tulungagung, wondene wonten dalemipun Bapak Jumilan kalian Ibu Yudiarti. Insyaallah dalem menika mawi gelar ringgit pacucal tinampi berkah barokah sak keluarganipun. Amin, amin nggih. Wis jan Aos bombong raos sing manah Mas. Estunipun ngoten. Estunipun ngoten. Wondene Mbak Nunin kalian Mas Adi ingkang dipun lenggahaken malakrama lenggah wonten damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan anggenipun gegandengan mugi tansah atut runtut reruntungan kaki lan ini kang jinangkung ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah manggihke rahayu wilujeng widodha nir ing sambikala. Amin. Niki Mas, lek kemantenan niku pancen kuncine pripun ya Mas ya? Nggih, manten mboten sangel-angel. Wong biyen wiwit cilik iso gedhe nika dipun didik kalian Kang Rama kalian Ibu. Mula saenipun manten nika kedah ngugemi ukara ingkang simpel. Sampeyan kok guyu kaya nyepelane apa to Mas? Saya itu diutus Mas Eko suruh menjabarkan kepiye to manten ki kepiye ngono lho. Salah nuturi wong kowe iki ya angel kok ya. Lho. Angel pripun wong kabeh ki ya gawe tatanan kok iso. Dados apa? Mengambil dari sisi perjalanan Mas Eko. Perjalananmu dhewe iki lho piye? Dalam keyakinan hidup itu harus uripmu dhewe ra yakin lho piye. Ngeten, wong manten padha kalih golek nasib. Nasibe piye manten wedok? Wong nasibmu sing kulon piye setan piye ora jelas. Cangkemmu ora jeblas. Wah kowe iki setan piye kulon piye wong nasibmu dhewe iki ra pokrol. Apapun yang terjadi tinakdir dening Gusti. Alah ya ora. Ambane Gusti ming saderma lelaku gitu Mas. Nggih. Lelaku lek kowe kudu roh iki sing kudu mbok lakoni apa ora ngono ya ngerti. Cakep. Karo meneh sampean iki yo mbok ngerti iki ning mae sapa ning sapa. Lah iya lho. Kok malah ngomong sak karepe dhewe. Kabeh yo wis eruh lho nyawut kok. Cangkeme. Nyambut kabeh yo, kabeh yo wis eruh lek yo mate Romlah. Pangapunten Pak Romlah. Pak Mbak Kamto. Ngeten Pak. Wah, niki ngrembug anu. Mbak Nunin. Nggih, Bude, sesek niku dulur kula Sumatera. Nggih, matur nuwun wilujeng kondo. Dulur Sumatera. Iki mah rencanane Bude pun duwe aku lho. Insyaallah bulan September jenengan dijak teng Sumatera. Amin alhamdulillah. Teng Lampung, Mas. Lumayan nggih. Didu atau gajah? Ngawur. Malah rencana iki. Nggih, Bu Mami, anu Mbak Mami, matur nuwun. Loh, jenengan apa ya kondur? Loh, mboten menika transit wonten Hotel Narita, Mas. Ora. Nggih. Mboten. Wah, ngeten lho Mas Eko nggih. Pangapunten. Aja ngeten. Jenenge Mbak Nunin kali Mas Adi menika. Aja ngomongin Mbah Kamto karo Bu Romlah. Wis omong liyane ae ngono. Oh iki lho ning omahe dhewe ra tong rembug omongane dhek dhewe. Sing diomongke iki eksternal ngono lho, aja internal. Internale ngono. Kabeh seruh itu, Kak. Pangapunten Mas. Nggih. Wis omong ae lah. Aku kok sosi ra tatak sosi. Aku karo sampean ki. Ya ibuku, bulekku. Kuning-kuningnya ibuku. Niki termasuk sing tengah kae. saudara sanak famili. Lah iya, kok saudara sanak. Iki yo saiki mu yo familimu. Wis mbok nyambut gawe ora ngomong perkara. Lah iya ta padha to? Ngeten, manten iku. Sak nuturi. Rasa nuturi, kowe iki butuh pitutur. Sak karepmu Mas wis. Piye Mas Gluduk? Saiki pokoke bengi iki sampean sing tak percaya Mas. Iya lho. Kudu aku lho. Ruang ngono bengi iki ijen.
Lah iki terus iki pas ngono karo sapa? Ayo ben karo Jitel to. Ono. Gak iso. Ayo Ini ono. pancen momen hari ini yang saya tunggu-tunggu. Pentas di Gabulur. Dalblur ini termasuk omah kedua. Mas, pangapunten Mas. Nggih. Nabi kuwi ana sing Rasa oleh Nabi. Terus kowe mbok padane karo Nabi. Dampukmu apa kowe? Apa wae wong Nabi ki ya nun sewu. sing penting tidak menyakiti. Nah, Wong kuwi nek umpama ora menyakiti. Loh, Ora menyakiti. Lho kowe gawe minggat ora menyakiti. Anu lho Mas Duduk, aku sebagai wong tua mek iso nuturi. Wong iki duwe lakon dhewe-dhewe. lah kowe wangono aku elek-elek Iya, piye to? elek-elek ya. Dadi elek. Aja gampang luput. Belani. Sakwise dadi makse belani. Ya ora. Ngeten Mas, ngeten. Wis menawa. Sing nuturi aku. Ya Ya, wis, mantane piye Lek kudune? perkara mantan iki sing nuturi wajib aku. Nggih, nggih. Mulane iki rupa ki aja Ya, ganteng-ganteng. engko tutur-tutur kewenek dhewe. Loh. Mulane rupa ya aja ganteng-ganteng. Ngono kuwi lho. Ya. Gampang disir wong wedok, kego, ketut, akhirnya terbelenggu. Loh, sampean ki ya cakep lho Mas. Loh. Ya ganteng lho piye to? Sing ngomong sampean elek ki ya sapa? Terus ngelem aku nyawa. Ngelem aku sepengin Ndak, aku. kasunyatan lho. Si tak gemune sampean lho. Apa? Dengaren kok payu ning desamu dhewe aku. Iya no wong ngene warga-warga. Mas. Mbak Yut ki arep piye-piye mbiyen ya perangkatku Nah, jaman kuwi. aku kepala Nah, desa. Mbak Yudiarti iki Oh, dulu perangkate Mas. ya rumangsa dadi kanca, dadi dulur, biyen ya pernah dadi atasane. Kita yang biyen utang budi. Hmm. Bengi iki tanggapan utang budi harus sampean iki. Utang budi napa? Dadi bayan biyen ketoke tahu mbok program apa. Ora, wong dadine bayan ki wis kepala desa sak durunge kok Kon suwi. kerjane niki sing Ya, kandhani sing nuturi. Lek perkara manten nun sewu Pak Eko. Lek perkara klitik niki nun sewu lek nuturi manten niku nun sewu. Mergo sakala niku wong ki sak durung nuturi wong jaba, kuwi kudu ndelok awake dhewe. Ya Oh, bener. iya. Mergo kadang-kadang Lelaku apa sing dilakoni iki kudu ndelok lakune Ndelok lakune dhewe. Mergo manten ngeten Mas. Sik to, meneng ae to, nuturinya apa to nuturi. Wong niku nun sewu, nuturi manten niku sok kala awake dhewe wong jaba ngerti, lho kae nuturi manten. Wong kelakuane kaya ngono kok nuturi manten. Iya. Nun sewu, kira Pak Eko. Iya bener. Iku sok kala introspeksi diri, Pak. Heeh, harusnya ngono ya. Iya lho. Lek cara panjenengan sing lek nuturi manten piye? Aku yo rasa nuturi, Pak. Loh, sebabe. Aku yo melu iki yo ya. Aku yo nakal lah. Loh, panjen ya wong Aku lanang. nakal tapi ndelik-ndelik. Loh, Wah, ki sampean aja. berarti tau selingkuh no? Gak tahu, Pak. Ninggal bojomu karo wong wedok liya? Gak selingkuh, Pak. Terus Tuku aku. Wah yo malah mriki kene mboten. Mengke ndak dikira awake dhewe niku tontonan sing ora mengedukasikan dengan penikmat budaya wonten saya ing- ben diterus tuku apa maksudnya? Tuku maksudnya apa? Tuku burampen. Oh iya, kanggo keluarga. Yo, tuku burampen kanggo keluarga. Dimen keluarga iki iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Tundane ngoten Mas. Ngoten lho, Pak Tundane Eko. ngoten. Nggih, nggih. Dadi nun sewu ing dalu menika Pak Bayan kalih Bu Bayan Bu Carik sakniki nggih. Nggih. Biyen Bu Bayan Ah. sakniki dados Bu Carik. Ah. Sekdes Sekretaris Desa. Ah. Mengatur keuangan desa. Dan alhamdulillah setelah beliaunya itu ngasto dados Sekdes Sekretaris Desa, Kendal Blur perekonomiannya bisa tertata dan insya Allah Kendal Blur menjadi desa yang maju, menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Tulungagung. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Blur malam hari. desa kita. Dadi Carik yange lho Pak Eko. Ning ora kok Mbah Bayan anu Bu Carik. Pak Carik. Mbah Nanang, Mbah Lurah yo lenggah. Mbak Lurah. Lah itu. Oh, Mbak Lurah nggih. Mbak Lurah menika kepeker kepake kula. Lah kuwi. Ning kene ndi anu ngarepe togomu to? Buso? Togomu lho. Mak-mah lho. Mak-mak. Togomu lho. Iki ning ning kene Pak. Iki mau WA aku kok. Aja kesini ning wayangan. Langsung njujuk omahku sik ae. Iya. Main loro sik, Pak. Iya. Loro wae. Ya, Oh, dhek ngonten lho, Bang. Berarti sampean mampir no iki, Mang. Ning kono jangan karo Pak Kamto aku mau. Cangkeme rono neh lah jan. Wong apik-apik kok ngendi yo balike rono meneh. Jangan karo Pak Kamto. Aku mbiyen ganteng lho Le. Wah, yo ora sombong. Lah sombong aku. Iya. Wis kompone padha karo awakmu, Pak.
Mau dal blur kok wong kopo tok napa? Mbah Lurah menika ingkang Mbah Lurah budaya, Pak. Amin, amin. Niki saged dipun wastani Mbah Lurah ingkang bermasyarakat. Nyatane ing kala kepengker kula tenggene busa sini Mak-mak. mak warga masyarakat duwe gawe, beliaunya juga hadir. Dalu menika Bu Carik nggih gadah damel, beliaunya juga hadir. Ini bisa dinamakan pejabat yang dekat dengan masyarakat. Orang bedak-bedakne jabatan, orang bedak-bedakne endi wong sugih, endi wong melarat, tapi beliaunya selalu andap asal kalau warga masyarakat. Masyarakat sapa wae sing duwe gawe, beliaunya selalu hadir. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah. Iya. Yo ngono kuwi lho. Ngono lho Pak Eko. Iki Mbak Lurah. Dina-dina iki lurah iki yo ngelu ning sirah lho. Ngawur rek. Berarti bar jenengan riyen langsung Mbak Lurah iki. Iya, langsung Bananang. Wis alung jenengan Nang. Loh, Piye piye tak maksudmu? iki? Lah wong prosese yo ono kok Piye maksudmu kok Iki lho bedane iki lho. Oh. Mbah Lurah Nanang ya. Nanang nggih. Masyarakat duwe gawe mesti rawuh, mesti teko. Biyen sampean lho. Dadi lurah kene. Ya ora? Piye? Wargamu duwe gawe malah minggat sampean biyen. Umpamanya aku sasoke tak tinggal tanggapan kok, Mas. Nah, kuwi mulane jenengan sakola nun sewu. Seharusnya apapun profesi jenengan itu yang diprioritaskan, yang diutamakan adalah masyarakat. Bener, Mas. Dadi nun sewu, samping kamu ki wayang biyen ki, tapi jabatanmu yang asli biyen ki lurah. Kudune sampe nek wong duwe gawe, ki wayang sok kula dikerekne dhisik, masyarakat yang diutamakan, Pak Eko. Loh, ngene lho, Le. Wong jenenge kepala desa kuwi, ya toh, kuwi jabatan formal resmi. Lek wayang kuwi kan hobi sing menjadi pakaryan. Kadang-kadang wong iki lek mligi dadi kepala desa, ora duwe jabatan liya, ora duwe penghasilan liya, digawe keperluan desa iki kadang kala pok. Mergo lurah iki ngadepi akeh. Ngene iki lek pas arepe Agustusan ngene iki mesti warga kene lingkungan kene bodho njaluk bantuan ning kene lurah umpamane lho. Lah awake lek asile saka lurah tok kadang kala pok. Mula jabatan lurah iki dudu jabatan sing mentereng, dudu jabatan lek golek duit, ning jabatan lek mengabdi. Lah di luar kuwi aku nyambut gawe wayang iki perlune piye? Iso nutupi. Nggih nutupi kuwi. Kuwi lho. Lho ngono lho. Nutupi apa? Ya nutupi kekuranganku tentang finansial ngono lho. Oh nyatane Pak Nanang ki ora dadi dalang yo nyatane yo tertutupi semuanya. Ayo. Ya ora? Ya kecakup kabeh. Kecakup kabeh Pak Nanang ki. Pak Nanang ki apa? Profesinya yang di luar apa? Yo mek lurah tok. Lurah tok. Ya senenono. Ya ora, Pak? Kowe angger dulu nyatane yo nyapane nun sewu. Nyatane yo tercukupi semuanya. Semuanya ya terrealisasi. Iya, iya. Ayo. Nyukupi apa sampean biyen? Loh, wong pancen aku nyatane sampean biyen yo dadi lurah yo ora berkembang blas. Ora berkembang matamu. Kowe lah nyepelek ning karo aku ngene iki ning ngarepe wargaku aku izin. Lho, aku ngomong kene guyu. Iki berarti tenan, Pak Eko. Rumangsaku ora mau. Ya ora. Uangin nuting zaman biyen zaman pemerintah aku ngene, piye rasane saiki zaman pemerintahan Pak Anang ngene piye rasane. Pak Anang saiki lho, Pak Eko. Malah saiki ki nun sewu. Keuangan dalam desa itu harus transparan. Biyen ku pengawasanmu sik aman-aman ae. Justru malah saiki pengawasannya itu lebih ketat. Kena efisiensi. Enek koperasi Merah Putih, enek MBG, pengawasan dari pusat itu ketat di saiki mumu. Ayo. Terus kamu zaman biyen aku ngentekne duit desa ngono ya. Lah lek sampean nesu berarti ya rumangsa sampean. Ya sak karepe ngono. Aku ora iso omong lek karo awak karo sampean. Ya ora. Wis rasa mbok engkel. Sampean bangun apa? Ayo, ning dalblon ningali apa? Ngawur lah kae. Loh, uangnya ngene lho, Mas. Ningali apa? Bangun apa sampean? Sik tak critani aja kesusu omong. Uang iki lek iso setelah kita berjuang ya, kuwi lalekno. Wis aja kok pikir nek apa sing tau kok bangun ning kono-kono saja. Hak penting lho, Pak. Kuwi story lho kuwi. Sing niteni iki warga masyarakat. Awake dhewe mung iso meneng. Masyarakat lho mesti omong ning aku. Tak tekoni. Pak Eko mbiyen tau bangun apa? Ya blas gak tau bangun apa-apa. Bangun apa? Mek tong perapatan kae sing benjut kae. Heeh, kae ditobrak wong. Aja ngono lho, Mas. Ning ngarepe wargaku mbok sing rada apik lho. Iki cangkeme iki. Aku ki ngajeni karo sampean tak unggulke. Lho, aku yo ngomong apa eneke, Pak Eko? Iya, Ning. Aku kan ngomong iki, saku mayang tak nggo nyukupi. Dadi lurah tak nggo ngono. Pak Nanang ora dadi dalang nyatane yo cukup kabeh. Beda pemimpin, beda aturan dan beda tatanan. Kae lho. Aja kae lho. Adalake. Belani masmu saya mungkin. Salah. Kowe biyen lho tau ngelok-ngelok, saiki bal dadi mase mbok belani. Anu Dik, gantenono dulu Dik. Kok Ganti lho. Sampeyan kowe kok angel-angel jamalun mbok piye? Saiki kowe runtang. Saiki runtang-runtungmu karo jedik jamalun. Piye? Aku nek ra karo wong-wong iki terus kapal ketularan kompo jajal.
Mangsamu. Ngeten, Mas. Wes aja ngeten. Weh Mas dulu emas. Ya. Ora iku jenenge yo mbacane hari-harian ngono. Oke. Kan piye no? Apapun bentuknya, siapapun pemimpinnya, kedudukannya sama. Ming beda pemikirane. Nalika semono Mas Eko pemikirane sing beda, njur sak menika Mbah Nanang sing lenggah nggih beda. Wah, kulo. Beda-beda pemikiran tapi tetap satu tujuan. Tujuannya ya tetap kanggo masyarakat Boyo. Kemakmurane warga. Nah, Ojo usah dadak cendek pisan didhuwurne. Kuwi lho, Mas. Zaman Pak Jokowi karo zaman Pak Prabowo. Leres. Programnya kan sudah lain. Beda. Pak Prabowo piye, Pak Jokowi. Nah, ini. Lah aku karo Mas Nanang ya ngono, Gitu karo loh, Mbak Lurah. Ngono lho. jadi jangan semata-mata memojokkan seseorang bahwa mencari kesalahan seseorang. Lah, kuwi pancen golek salahku lho, Mas. Sampai nek nggawe masalah dan menyalahkan seseorang yang tanpa ada bukti otentik, itu namanya Kena pasal. Ngono. Pasal di, pasang piwon. Pasal kok pasar. di pasar we iblis iki kok iso. Manten. Heeh. Manten. Dadi manten ki sing penting Ini. memegang 3A. Apa kuwi, Mas? Akhlak, amalan, arahan. Oh, gila. Ini. Manten ki tiga. Manten ki 3A, akhlak, amalan, amara. Akhlak wae bejat. Kok bangga ngono. Anu, lun munggah dulu lun. Saya sih kok don lah kebengi. Ora ngajeni karo ngene iki lek golek ukara 3A ngono iki. Tamen ya, Mas. Aku ora percaya belas. Delok duren kae njabane lincip kabeh. Ning sok kala jerone rasane ya beda. Menungso ki kedudukane ya padha, lanang ya padha, wedok ya padha. Ning nasibe beda, takdire ya beda. Ngono lho. Mulane sing tak omong ngeten iki. Nggih. Wong ki nek jenenge mripat wae sing Gak percaya belas aku. Wis to Mas, sampean ngomong jal 3A apa? mripat ki lho sing ngati-ngati wis iso klilipen. Skiledlen, sikil ki lho, gak enek mripate ya iso kesandung, jajali. Mripatmu tanpa keculek ya iso mbrebes. Lah kowe iki kok ndadak kowe ngelokke aku padha karo ngelokke sing gawe urip lho kowe. Ora ngono lho Mas. Apa? Wong ki lek menjelekkan keluarga padha karo jelekne awake. Lah niki to. Sampeyan ki berdua sudah keluarga lho Mas. Loh, aku ora ngelek-ngelek. Iki Wot kasunyatan. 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 Aku yo gumun. Biyen lecet ning ujug-ujug kanthi. Kalah kowe iki padha ae. Tak buyedel polokmu ora, Mak. Lah aku melu ngemblok Terus 3A itu adalah timbang aku ngombelan iki salah siji kaya ngemblok. Pak Jumiran anu lho, Pak Jumiran leh pengin ngrungokke ular-ular ki tenanan. Dados manten sing penting pondasine akhlak. Wong iki sing ora tau kena godha Kang Jumi lho. Wis saestu, Pak. Lurus. Masyaallah. Pak Jumiran iki lurus, Pak. Lurus Jadi ya, Kang Gangsi? Pak Jumiran iki lurus, Pak. Langsung ngidul lurus gitu, Pak. Macamu. Dados 3A Mas Eko nggih. Siji akhlak, loro amalan, telu arahan. Jelas no. Akhlak menika tegesipun menapa? Dalam menjadi kepala rumah tangga atau ibu rumah tangga itu harus dipondasi dengan akhlakul karimah. Tegese kudu pondasine kuat perkara pikiran, kudu kenceng. Ya. Ngono. Akhlak. Sing angka loro Niki amalan. amalan. Piye pengalamane manten lanang, piye pengalamane manten wedok, ki padha-padha diamalke untuk mempondasi keluarga yang baik. Iya. Kudu diamalke. Iya. Ilmu disake ora kemrosak, digembol ora mendosol. Duwe ilmu ya kanggo mulang, duwe duit kanggo nyumbang, duwe tenaga ya gelem rewang. Iya. Niki lho, Pak. Kuwi Nggih. sing angka 3 Akhlak, amalan, arahan. arahan. Piye leh iso ngarahke sing wedok ben bekti karo sing kakung, piye leh ngarahke sing kakung ben iso mayungi sing wedok, diarahke secara baik. Iya iya. Niki dadi Iki krak-kraknya apa tuh, 3A. Mas? Nggih. Iya, 3A. Nek wis 3A kecekel baru 3B. Wah, bar A terus B. Nggih no. Nggih. Bobot, bibit, babat. Ya. Kuwi soto. Kuwi soto. Kowe ora ngerti Teman ngene iki once-oncekane yo kudu dianu. Nggih, Mas. 3B iki lho. 3B itu bobot, bibit, babat. Bobot. Bobote manten wedok, bobote manten lanang kuwi kudu seimbang. Kedewasaane. Leres ngoten. Bibit. Nalaripun bibit, aja ndelok bibite wong sugih, aja ndelok bibite wong ora duwe. Kabeh wis ginaris marang Gustine. Derajat pangkat mung sampiran lan ampiran. Niki lho. Terus babat. Babak tadi kok sak tabok 5.000.
Babat ki proses. Manten ki mesti proses, step by step. Wah, berarti wi palase nemen. Nyapa? Step wi palase nemen. Step by step ki bahasa intelektual ngono kuwi. Ora ngerti kok. Iya. Proses membawa sukses. Mula babate kudu dieling-eling. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Bener. Nalika Pak Jumilan kalian Bu Yudiarti, prosesnya ya rekoso sik. Iya, no, Mas. Akhirnya nemu mulya. Mbok piye le ceker sing penting oleh dalan niki. ngancik dateng kesuksesan. Niki nek wis 3A atau 3B kepegang ditambahi 3C. Wah, teko apa kuwi engko yo? Iki ngantek jam 4 tuh ngantek 3Z. Wis ngono sesuk tak tutukne jale. Bener loh Mas, lek tak Oke. pikir-pikir apa sing dikandake Mas iki bener Nah banget. niki Sing penting niku 3A, 3B, 3C. Itu yang penting tuh satu, Pak. Apa? 1D. apa kuwi? Disiplin. Oh, gila. Cekak aos. Disiplin. Gak 1D to, 2D no. Disiplin dilebokne. Lho. Ben disiplin tok ora mbok lebokne susah Mas kowe. Mulane ngene lho. Dampake ngene kita. Ini. Wah, tegese disiplin itu disiplin mengemban amanah sebagai rumah tangga. Ya, kuwi. Endi presiden rumah tangga, endi ibu rumah tangga. Disiplin waktu, disiplin kerja, Amin. disiplin apapun bentuknya. Kabeh kira disiplin insyaallah mencakup dalam semuanya akan menjadi keluarga sing harmonis, keluarga sing ayem, tentrem, sing ora ana beda apa-apa, sing dadi keluarga sing nganti kaken-kaken lan ninen-ninen. Jajal nek delok manten loro Mas Adi karo Mbak Nunin. Iwang, Kuwi carane Mas Iwang. Mas Iwang. Ah. Jajal nek cara merek motor Di mantene, umpamane. di mantene. Lah kae lho. Oh. Di. Kae lho enggak kuwi lho. Nah. Ae. Cara motor no umpama lho. Umpama motor Yamaha no piye? Yamaha. yang Merek. Yamaha umpamane. Yamaha ki saka tembung yakin Wow. makin madep mantep Dan menuju harapan kedepannya menjadi keluarga yang harmonis. Lho kuwi lho. Ha? Iya. Wes ki mau lho. Yamah. Ya ki Yakin, makin mantep mantap. hati harapan. Ah. Tegese yakin karo atine dhewe madep mantep manembah meragusi Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, harapan kedepannya akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kuwi ngono kuwi Pak Eko. Iya, Kuwi iya, nek iya. tembunge Yamaha. Ya. Upama digawe pamane liyane. Apa? Honda pamane. Honda ki saka tembung wong wedok. Tegese honor dari lelaki. Honor dari lelaki harus dimanfaatkan dengan baik dan benar. Oh. Tegese ngene, wong wedok ki sak kula nun sewu. Berdah pemicu permasalahan, perbedaan pendapat, perselisihan itu kadang-kadang itu ya muncul dari ekonomi Pak Eko. Oh iya. Lah, wong wedok kuwi harus bisa mengatur ke ekonomi. Pengeluaran harus bisa disesuaikan dengan Lah, pemasukan. kuwi lho. Ojo senang belanja online, tapi harus mengutamakan kesejahteraan keluarga. Kuwi apik. Ya. Sing penting niku Pak Eko. Bener. Ojo sok nersulo gege mongso apa angen-angen sing ora cocok karo ekonomi pemasukan saka wong lanang. Dari bahasa Loh, iya, no. mengurangi keinginan. Iya. Besar pasak Daripada daripada tiang. Iya. Wong itu kudu pinter. ya daringan mergo. Daringane, Pak. Kuwi hon. Honda. Da. Wes iki mau Honda ki ngono kuwi ya. Lu mek kuwi to. Honor dari suami. Oh. Kone? Nah, terus Suzuki. Suzuki. Suzuki ya? Ah. Suzuki. Iki improvisasi lho iki. Suzuki. Ah. Suzuki iki saka tembung Suzuki. Kuwi mah gak gawe kuwi lho kamoko. Suzuki. Suzuki saka tembung susah seneng, suka duka kita lalui bersama. Hebat. Tegese wong lanang karo wong wedok wis hubungan berumah tangga, kuwi harus harmonis. Tegese apa? Susah seneng kudu dilakoni wong loro. Mergo wong omah-omah ki tidak menyatukan perbedaan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Iya, iya. Yen gelem lorone kudu gelem nampa senenge, yen gelem nampa senenge ya kudu nampa susahe. Iya. Aja susah ditanggung wong lanang tok, ya kudu wong loro. Ya. Enek masalah apapun bentuk permasalahan harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Weh, iki lho apik lho. Apa-apa masuk Suzuki. gandeng-gandeng. Suzuki, Pak Eko. Iya, iya. Toyota. Toyota. Toyota ini Pak Eko. Enak ngawut iki ya. Tuh mereka saka tembung tobat. Wah, Biyen dadi wong lanang sadurunge rabi yo nakal, biyen dadi wong wedok sadurunge rabi yo sok kalau seneng dolan. Saiki harus dikurangi. Tobat untuk mengurangi aktivitas biyen awake sik dadi bujangan. Yo ki yo sok kok. Yo sok ki gawe, kudu gawe rumah tangga sing harmonis. Taki tanggung jawab. Tanggung jawabe dadi wong lanang, tanggung jawabe wong wedok harus dilaksanakan dengan baik dan benar. Ah, iki apik lho. Tolong. Iki nek perkara merek apik. Ini iso Apa awet, sih? Pak, kok. Sik duwe nek ora?
Ayo. Suzuki, Toyota, terus apa ya? Ayo jajah sing duwe Sik, pura. Ayo. Kawasaki. Kawasaki. Enek no merek Kawasaki wi. Kawasaki. Kawasaki ki karep kudu padha, waki wawasan kudu beda. Saki sayek seko kapti, kiki kitab suci kudu nyawiji. Iso cari. Sanyandai. Iya. Kawasaki karepe kudu padha. Wong nek wis membina rumah tangga harus satu misi satu visi. Waki wawasan kudu beda. Wong lanang nyambutke wawasane beda, wong wedok nyambutke ning omah wawasane ya beda. Ning kudu sayek seko kapti, kitab suci sing kudu nyawiji dadi ati. Mergo apa alde mlaku ning donya iki ya junjungane utawa panutan iki ya saka kitab suci Al-Qur'an tinggal saka Allah Subhanahu wa taala. Hyundai. Wis enek to. Hyundai. Hyundai apa Hyundai ya? Lambung aku ora tau tuku kok iso. Kok aku iso. Sing bener apa le? Hyundai. Ya? Hyundai. Hyundai. Kamu. For me. You my love and my love you. Tegese kamu cintaku dan aku cintamu. Wong lek wis grembek rumah tangga, you and me and you itu harus membina rumah tangga untuk memprioritaskan keluarga yang harmonis. Tegese apa? Happy wife, happy life. Wah, bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. iki bocah ki ning Inggris suwi, Pak. Mula praine kaya kunci ta iki. Kunci yang ngepruk cengelmu. Hyundai. Itu hari Pak, hari-hari harus dilewati dengan kebahagiaan. Mergo membina rumah tangga itu kita harus bahagia, ojo susah. Mergo susahmu ki nun sewu. Wong lek wis susah, iki nek tak iki ngibadah. Wong ngibadah kok susah. Ngibadah iki kudu bahagia. Nggih mboten Pak kok? Iya. Lho ngono Dadi Pak Jumilan bengi iki yo ngibadah. Ibadah Mas. Garwane ngibadah. Ibadah. Ngunggahke putrane nggon pernikahan ngibadah. Ibadah kabeh. Lah engko nek si sapa sing manten lanang karo manten wedok manten lanang engko bengi nek ngibadah Kae lho sing pakai ireng-irengnya lho. Sopo jenenge? jaketan. Iwang. Heeh, jenenge tenanan Adi Wangsa Kusuma. Ya aku julukane Iwang. Bang. Karemu kuwi lho. Heeh. Nggih, sing jilbaban hitam. Cocok kowe. Wah. Kok cocok piye to? Iya, toh. Kuwi kodame apa ku? Entung. Kodam entong ki apa kok iso? Kodame. Entung Ki meling-aling ngene. Petolah. Lah, Aja ngono lho. delokmu ngono ki, Pak. Poso iki kaya entung, Pak kok. Piye to? Poso aja kaya ula ning kaya entung. Bedane entung karo ula kudune. Ula lek bar mangan, kuwi mesti poso paribasane berminggu-minggu berbulan-bulan. Iya. Ning metu ya bakal dadi ula, Pak. Gini mboten? Iya. Tapi lek entung mlebu ning gone godhong gedang melungker ora mangan ora ngombe, ning metu dadi kupu-kupu betapa indahnya dunia itu. Iya. Ape. Gini mboten? Ape. Mulane iwange koyo entung, Pak. Biyen lho, Oh, dadi entunge iwan kuwi kaya dadi entunge iwang kuwi. rasanya andak entunge iwan kok iso. Dajal, Apa kok Pan. entunge iwan? Delok entungan tadi. Kurang apik entung. Pentungmu bosok. Dadi iwang ki insyaallah sakwise poso dadi bujangan, saiki wis nemu jodone, insyaallah akan menemukan keluarga yang indah, keluarga yang harmonis, keluarga yang sejahtera. Amin. Loh. Jadi nalika bujange diibaratin entung ya, Mas. Nggih, Pak. Saiki wis mekar. Mekar dadi kupu-kupu. Dadi kupu-kupu. Ngalor ngidul menemukan keindahan, Pak. Iya, wah. Loh. Iki apik lho. Yo ngene iki lho. Mau ketok yo mek ngengkel tok ning asline punya mutu muatan kualitas Loh, bahasa. piye to, Pak. Mas? Tutur-tutur ngeten iki lho, Pak kok. Bener. Loh, Lek sampean apik tenan Mas Jan. Sampean yo apik. Loh. Sak tenane sak iki yo apik lho Mas. Alah. Aku lah ABC to. Aduh, kuwi menjadi ki nun sewu. Tuturamu lek ABC iki koyo kecap lho. Nyapa? Mek omongno kompor kok. Gak cocok ngono ya. Wis ora cocok karo anu kelakuanmu ya. Jajal ibu-ibu warang ngono ya, Mas. Loh, iya lho Pak Eko. Ya, iki. Anu bucare iki lho bucare Pak. Lah niku lenggah niku lho. Bucare iki. Lenggah teng wingking niku lho. Ah itu. Oh iya. Kok dengaran ge klambi linmas ta bucare. Linmas dasmu. Kuwi kang wis Kuwi linmas. kang les karo pilus Kuwi rukun lho linmas kuwi ngawur rek. Ora enek sing dijogo pakaning pos sementu. Engko sing dijogo sapa? Lah ya hafal to, bareng mamah kene hafal kowe.
Iya. Jajal lagune sing rada religi, Pak. Iya. Apa? Anu jajal Aminormu, Mas. Aminor, Mas. Kene karo aku. Kene. Ya ya. Bapakku NU. Wah, Iya. bapakku dagelan kok. Loh. Iki tembang iki lho. Musin. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku ansor. Gila kita lek kowe kakek kumpul dal blur kakek kumpul. Kok ibu muslimat kok ibumu laundry lho. Ya Allah. Laundry lek pekerjaane lho. Ngeten lho Mas, niki pun lagu pun sing pun diripta kalian para-para kyai sing winasis babakan ilmu agama ngono lho, ora kok mbok slengkel iki bae. Ayo sampean di depan. Mas, nuansanya agak padang pasir nggih, Mas? Ya. Timur Tengah. Terbang. Bungplak, ayo. Ya. Mas Bagong. Mas Jadi. Mas. Baru tanggapan tuh jatah melu iki ya. Gara-gara Mas Jedi amen diparani. Parani ya, itu mesti kadal kurang betekmu. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku ansor, kayu patayat, melu NU kancen nikmat, ngalor ngidul kok pekat, melu NU kancen nikmat, ngalor ngidul kok pekat. Yo, Apik. nih, tak golekne alat, jajeli Mas. Gak nggo terbang elekan to, Mas? Lho, lek iki lho, dientakne iki Mas. Iki ning ngarep kuwi tak nggih ada anu sajen iki. Oh, terbang kok. Oh, lah iya. Oh, Mas teh propertinya itu. Propertine iki ae. Oh, iya, terbang ya, Mas. Tak nggih ada. Nggih instrumen. Nah, sip ngene. Lah, iki terus tak nggih anu ada gedang. Ngene iki Mas Luduk. Iki apik iki. Sarah-sarah. Jangan. Aku suka aku ya. Anu segone ndi, Pak? Sego. Niki ning ngajeng iki anu apa jenis sajene gedang. Jajal tak tabus sik, jajal. Ah. Sip, ayo Mas Luduk. Terbangku, Mas. Ayo, Mas. Lah ora karo. Pas no, Wah. Oh, masa ngene muni ya? Danyal. Kuwi lagu sing Yo ngono tabun sik ngono. Wong sekti iki ngene iki. Pripun? Ngene muni. Jajal. Terbange, Mas. Jajali. Mas, Jajali. terbange. Anu sing adik-adik santriwati nderek. Ayo. Yo. Yang ngene iki lho, aku ngene iki. Mbok kira aku karo ngene iki terus piye? Tetep tak payungi ngene iki. Mbok payungi ku mbok pilih ndil mbok rabi. Kaya rumangsamu peh dulure sun opo piye? Terbang piye ini? Lho, terbang kowe Mas, Mas. Pas. Pas. Oke. Ayo tabuhan kok iso. Ya, oke. Prak no. Oke, siap. Ayo, hati-hati santriwati. Sabrokatmu, Bos. Katmu. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku ansor, bayu patayat. Ya, ngono ya. Tangger plak lah ngono ya. Sah ya. Suka. Ya oke. Soal Nabi Muhammad. Gerakane lebih gerakane. Iki lho, langsung lingkuh ae. Atus sik. Atus sik ta. Wes nggih ngatek. Bapakku. Ya. Bapakku NU, ibu
Bisa. Ayo kamu sini. Sah ya. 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 Ayo coba, rodok tempomu rodok tambahi. Ayo. Ya. Ya, Cik. Oh. Bapakku eno ibumu sing terbangi kabur. Dan rumah saku iso menjiwai ngono lho Mas. Saestu. Heeh. Iki sesuk awake dhewe duwe majelisan dhewe. Iya. Aku lek trimo ngene iki ya pisan tok langsung iso aku. Ayo dibaleni ben rodok katam. Lek, Baleni ayo. Wis. Bapakku eno ibumu sing ansar bayu pataya bayu pataya melu eno pateni Pun paseh. Benjing nek mantenan sinten mawon. Mengke selawatan nggih niki mengke. Nggih. Santrine niki. Penak banget gawe rombongan dhewe nggih patayatan Patayatan. Majelisan dhewe. Heeh, nggih selawatan. Iya. Hmm. Pun penak enggak Mas, tembang Mas. Ah, nggih. Nggih. Terus ke tembang-tembangan Nggih, sing kepenak ya Mas. Ya. Sip Pak ya. Loh, Anu ijol terbang ijol. Terbang ijol. Lah wong sing ngampili Mas Eko kok dadak ijol ki nyap. Ijol. maksudnya piye? Terbangnya Niki ijo. lak Coba. niki lak jan Anu, sili sik iki- to kok nek iso tenan lagi disili terbang. Anu tak getekmu ya. Jajal kuwi jajal kuwi gege. Anu, nggonku kulitnya melempem Pak ya kok. Oh iya iya iya. Tasutan dadi ndak iso mak kentring ya. Heeh. Pak Eko saged to jan contoh nih Pak. Lah aku ndak iso terus terang wong ngarep kuwi bendina selawatan aku. Iya. Pokoke tanggane kepaten tinggal ndelok bal-balan aja. Oh, Iya. jale. Ya Jal. Iya dok. Emang sini. Cepet. Cepat. Bapakku ing ibumu sing enak lho. Terbangmu balik lho, Bos. Terbangmu balik. Hah? Terbangmu balik lho. Mosok ganteng-ganteng pekok ngono. Deng. Titik tapi kandel lek sampean Mas. Wapi yo. Kandel piye sailatku kok. Kita lihat Tarik tarik. tarik. Heeh. Kita lihat apa? Jejer Mas aku Terbangnya kok di mau? kita kandel. Sing kuwi terbang sapa? Wah wong disili kok kono. Kok apa? Kok kono. Bajingan nih. Duh. Kowe iki mbok aku itu kok anggap aku iki apa Jar? Iki nang desa-desa aku dhewe. Tuh, baleng ireng malah koyo tikus got lho. Tikus kot mengklekmu piye? Kowe tak suwamplok ora aturan. Ngene aku pegel tenan aku. Kok ngajeni sithik to. Rumangsa. Karo aku wis cukup rasa karo kono. Senen-seneni Mas. Ngene iki. Masa Aku apa nemen ra iku, Nduk? tak resane Mas, kuwi ngawur. Muni Rumangsaku. dresiki sing apik lho. Ora. Diresiki. Kaya adikmu ngene iki lho. Diresiki. Ngresiki. Diresiki. Kok malah kok iso malah mbok wae kuwi. Diresiki. Kowe iki yo adik asu ya. Ngono.
Ya. Kocone. Seto. Kocone. Pasti. Wah, jabang bayi. Piye? Hadirin yang berbahagia, Baru. malam hari ini ada bintang tamu trio, yaitu inilah produk unggulan obat nyamuk cap 3 iblis. Wah, ya kenemenen. Sesuk-sesuk ngono iki njogo karo kewibawaane. Ngene iki mosok aku kok ngono ne. Kayak wis jigo. Ayo, kowe ora ngajeni. Ora ngajeni. Ngono kowe. Ayo lakono. Apa ke tisu? Tisu. Tisu lah. Alah, mau biasanya serbet. Aku ya anyar-anyaran tisu basahi. Baru tisu magic. Dek iki lho, awake gak tisu basah, tukune tisu magic. Terus digengil. Lho, kok kandel? Enggak, anyar-anyaran itu tisu basahi. Loh, tak buka kan. Loh, kok teles tak pepe, Mas. Wah, ya apa to yo. Loh, tenan ya anyar-anyaran Jadi itu. bekal. Ning apotek ya. Nggih. Tuku obat tidur. Terus Lek goe kalem-kalem. danya apa, Mas? Apa kok? Oh ditangi. Kayak konco Kang Suryanto yang di Kang Suryanto. Nah, zaman awal-awalane Aqua. Nah, air mineral kan si anyar toh. Karo aku ning lapangan Boyolangu. Tuku Aqua. Hancuk. Kadungnya tuku larang jan persis banyu putih. Anyar-anyarane Aqua. Kuwi lho wong isih urip iki. Iya. Domongi. Lho ngono kuwi. Wah, Angkat. Aku wis ndak pitung rene iki ndak pitung bayaran iki terus piro wis diremuk. Pero, benar. Ya Allah. Bur. Ayo. Dua. Pijan kayak tukang becik lho sing poh lho. Puri sama Dari sapa? wah Rensil sudah ya? Kene. Oh, sudah karo Pak Basuki Mayo seje karo Mas Dudu karo Mas Didik. Halo Bandung, ibu kota Beriana. Halo Bandung, kota Beriana. Tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Malibu rebut kembali. Sehat ya, Buri? Sehat Mas. Nggih sehat. Wis kowe banyol dhewe aku tak ngresiki raiku dhisik. Buat cepat ngono lho. Cepat kan sitoke. Jare pengen ketoprak. Wono. Bur. Dalam wong kluduk. Sehat anu suwi apa nek Sehat alhamdulillah. Ya yakin insyaallah adik iki 3 dino padha terus iki ya. Nggih, alhamdulillah. So bengi ning ngentrong. Bapak ya aja ngantek batal. Ngapa, Mas? Aduh tak go DP perumahan iki aku. Pasti iki omah jaket iki lak wis digawekne manuk iki tak tukone omah manuk iki. Tembangin apa, Mas? Kan lho. Kepayon piro? Pilihan dhewe aku wis ndak. Bareng awakmu lap-lapan iki kocon koyo gegek bulu. Kepayon piro lho. Yo kene. Loh, paling ndak duet Pur. Karo Renjel duet no. Iya, Renjel. Sangatmu tembange aku sik tak ngresiki iki. Salah Aku itu. sik digarap iki lho bocah-bocah jan wes. Wo sampean ya. Duit kali Mas kucuk iki. Jane masih koyo rasa dilapis esuk-esuk kena gidulanan putumu lho. Mosok diputu jan. Duwe ngawur anak Yut kuwi. Jane wis tuwek ngono. Yut sapa to? Dinut. Lah iya. Kok Yut iki sapa? Sapa? Arep muni piye? Jane wis tuwek ngene betik murahmu kowe. Dak. Ketombian aku ora Wis nakal. Nyanyi dhewe itu ya, nyanyi dhewe ya. Sendiri. Ya ya. Berdua karo Renjel. Berdua untuk teman-teman berdua. Oh nggih. Ya. Lestari. Kalau Salim. Kalau Salim itu apa tuh? Mau Sumanding. Sumanding, Pak. Tadi muga-muga teman-teman karo tetap sumanding nyawisi dari siji nganti kakek-kakek lan ninen-ninen. Amin. Sumanding, sikat. Sik to. Dijajal dhisik. Nadane kok kedhuwuren karo anu. Oh, iya bener. Mas dijajal. Lah guyu cedak cedeki guyak-guyak cipok borok. Kok iblis kecebut dong. Ya. Si
Sineksen bulan kekancare ratri Gure jagat Ini kamu kok Cino ya, apik enak ini. Pelan. Iki pancen sing kok Cina, Mas. Lho, lap-lapan yo sik sambi omong iso. Loh, aku sembarang tak sambi kok, Mas. Dajelek anu sesek anu. Aku tak sambil di YouTube biasanya. Ya cari Mas Iya. Ya. Sineksen bulan kekancare ratri Gure jagat Kok Cina lho, Pur? Sesino. Wih, ngomong. Sing lanangi gejala stroke kok kuwi. Bismillah, Pak. Dutan sing mlebu ning WA bareng, Mas. Ya, iki Mas Gensi, ya ngersake tembangan. Ya. Assalamualaikum Mbak Eko, waalaikumsalam. Niki sak rombongan saking Ngantru. Siap. Nonton bareng. Ya, Jas. Wong ngantru ki, Pak. Oh, Ampun kesupen benjing awake dhewe. Niki kayak ngantru to. Aja lali benjing teng ngentrong. awake dhewe teng ngentrong, lek ngentrong gitu lek Ngantru kan kono to, Mas. Kan foto Ya tapi kalau iso ngluruh kon dindi kok. Iya. Dina teng awi dek wingi enten sing nyusul teng sumber gempol. Nggih, iki Ahmad Tarifin iki ya sik delok. Kang Tomo Ete iki ya sik delok. Ya, iki Ah, kula kirimke salam kangge Mbah Gunung. Mbah Gunung. Ya. Kok kenal karo Mbah Gunung aku? Kenal micete dicicil kok niku. Nggih, iki Pak Guru Marji. Iki yo mirsani, yo ngersake katresnan sejati, Nggih. sumanding, dalan liyane Denok, Denok, ya wah, sumandinge sampun Pak Marji iki yo lihat streaming, ya, oh sak rombongan ding malan, Loh, ya, mosok sak kepala sekolah berang. Loh, Pak Marji Guru maksudnya sak rombongan bodo nonton rene. Oh, tak kira ya Pak Marji Guru. Niki gaten sing kirim salam teng Mas Gluduk. Nop sinten? Niki khusus untuk Mas Gluduk. Wah, sedulurku sing paling asoe. Ya. Sapa-sapa kuwi? Saking Hasan. Sopok wo Hasan. Iki dulure Hasan to iki Yan. Ya, iki Tole Yuska, Lor Pasar Burung jen delok rene. Terima kasih. Ya. Ya Mas, diteruske tembangane. Loh, Kalian komunitas kula, Pak. Napa niku? SP. SP iki? Niki dalu mlumpuk sedaya niki. SP iki napa? Sedulur pedhot. Kok sedulur pedhot. Weh, kathah kok kanca-kanca kula niki sing. Mia Aprilia sama Anggun. Oh, gini. Ya. Ini Mas. Sebenarnya. Sorak-sorak bergembira, bergembira Merdeka. Sebutannya kok nganggo lagu-lagu Oh, kebangsaan. ini kan masuk ke bulan Agustus. Oh iya ngancik bulan kemerdekaan. Agustus ya Mas. Dok, sampean dulu lulusan berapa, Dok? Maksudnya Lulus sekolah apa? Kuliah Kuliah. lulus 2025 Alhamdulillah. Oh, Berarti S1 ya? Nggih S1. karawitan Mas iki ya. S1 hari-hari kemerdekaan, hari-hari nasional apa lagi, Dok? apal Oh, mau 21 April apa, Dok? Pancasila Bagian. Kartini Lah yo Kartini. aku dibisiki sampean malah ngeblank Wis iso aku penggagas aku meneng aku. Oh, aku tau meneng kok. 21 April. Pancasila 21 April. Kartini Nah, Lah yo Kartini iki ngalor ngidul gawe bros Pancasila. nah, 17 Agustus. tahun hari kemerdekaan Indonesia Nah, jajal iki. 10 November pahlawan pahlawan. Sing to semangat ngono to, Halus Pi. Pak, halus ya beda. Pahlawan. 10 November apa, Dok? pahlawan 2 Mei. apa pendidikan Mas Luduk kapal. Nek tanggal 3 April malam Jumat Paing. Kuwi rabine Pak Kamto karo Romlah.
Balik. Tekoya api-api dadak. Aku ini ide Pak Kamto. Ini tak sombong lah. Dek, apa Dek? Lagunya apa Dek? Tuh, tembangnya tak tentokan Mas. Kok tak tentokan itu? Deno aku suka aku karo tembang Deno. Wah, ini cakip kue dinelam ya. Napa meneh? Kepek dino ya. Lah kok iso? Sulit ora ber Pancasila. Lah yo ke Sik. Buka artine semua. Sampean tak ngerti pahlawan toh? Ngerti pahlawan toh? Nggih. Pahlawan ngerti. Iya, pahlawan. Umpama polwan tahu polwan? Tahu. Polwan itu apa? Polisi wanita. Nah, bedanya apa polwan sama polisi? Ayo. Kalau polisi laki-laki. Terus? Kalau polwan wanita. Oh, salah. Kan Lah. duduk. Ngerti ra bedane polwan karo polisi? Ya padha kuwi mau. Ah, salah. Bedane apa? Nek polisi kuwi ndurane coklat nom, sore katoke coklat tuwek. Nek polwan. Nek polwan ndhuwurane coklat tuwek, ngisorane coklat nom. Tak katoke. Mbah ora roh aku. Mosok teko kono. Sapa sing roh katoke? Masa enggak apa-apa. Cah loro iki Doraemon. Deno. Dina, jajal Gun, awakmu Gun. Dina. Akate masjid. Anu. Mas, Yudi main nemu tuh itu. Mas Santo. Kuwi jenenge Farid. Baret. Jenenge Farid Darda yo. Ora ngerti. Ya. Sayang. Wah, apa? Sik. Bareng kowe nembang sayangku, Jamalun langsung metu. Kok tuwek men to? Oh, Ya, sing metu ya aja sing tuwek. Oh iya. Biyen tahun 6 lho kuwi. Wong Mangsa. aja nyepelekne wong tuwek mergo biyen iso saiki tuwek ki biyen tau dadi nom. Awakmu cara orang menghormati Kang Jamalun ra viral we. Obah saubah full video. Obah saubah video. Ayo sampai kancane turu, HP-ne pun di video dhewe. Karo. Aku sing karo Jamalun iki sing tak gumuni sih tak Mas. Karo dalan apal kok ndak. Apa lo kulo terus iso yo. Iki Jogja metu kene. Masuk. Yo, omong aku sosok ketularan. Ayo, Gun. Sing sita mek benane rambut. Sapa? Jadi ya, angger ngomong duduk. Sesuk ning tindak. Kene iki apane sesuk ning tindak. Aku lek rasane wis ora sing 14. Yo. Oh, nyanyi iki tangan aja gitu. Lah ngono. Sayangku sing bagus dhewe buron apa bakal tak usahake Mia. ibarate saisi bumi nggo kowe Enak to? Ya hop. Tak ceritani. Piye? Iki ra percaya. Kang Jamal ini takjak tanggapan yang Kediri. Jamalun. Aku ndagel yang dhuwur Kang Jamal ini video kula kali niki. Ah. Tak matne mlaku ke panggung. Kok mburi yoga, Ah. balik rene neh. Terus tak enceng kok ngene. Wong HP-ne mati. Kok sok ngene gayane rono barang ki lho. Kowe ngawur. Kuwi ora mati. Kuwi video. Dawuh leresan. Sik dereng lho niki. Neruske karo tembangan. Celuk kok. Kaya Lho, awake dhewe gegojekan geguyonan ora mung guyon-gujek nembang ning uga ana tarine. Oh. Lohani itu punya keistimewaan. Loh, warga masyarakat sini itu juga dengan tari itu suka sangat Mas. Mulai lagi tak aturake tembangnya Bajing Loncat. Nggih. Sing nembang Jonggrang. Hani. Sing Kali Joget Hani. joget Hani. Iya. aku bayangane sing dawane kritik malah. Piye Apa? Kang Jamal karo Jedi lho. Sing sitok duwe apa? Profesi ngono kuwi. Pendono dhewe. Kegiatan dhewe. Kegiatan dhewe sing Jedi ya duwe kegiatan dhewe. Oh. Aku ora tau penduk ya. Ora tahu. Iki cara penduk wis apik kuwi. Piye, Mas? Cara kowe dadi Jamalun. Wong aku Jamal. Aku Jedi. Iya. Aku Jedi. Iya. Kang Jamalun kan senengane video. Video. Jedi mesti piye? Iya, mesti undane rambut. Ah. Rambut. Jadi kowe Kang Jamalun itu. Nah ya, piye. Iki improvisasi sebentar Iya, Mas. iya. Loh,
Kang Jalu gak tahu Kang Jadi Gak tahu. Jalu video Nek nyeluk anu jedek nek nyeluk. Jedek. Sidak. Lah yo sidin, sidek. Sidak. Oh. Mas Dek nyeluk Kang Jalu napa? Ya lon ngono ya. Lon. Lan lon. Ini video itu lah. Dek sidek. Lon. Ya apa? Dek. Dek tak kirim Mas Ikon. Apik ora ndak? Videone apik ora ndak? Terus sing sitae nyusul. Jajal dulu ya. Iya. Videone apik ora? Apik lho ya ta. Lho apik. Apik ta. Nah, engko sing sitae nusul nek. piye? Sing nggawa tas. Ndak budal ngono ta cacang seragam budal iki sing. Ya Sim. Mek sahabat. Iki mang sahabat. Aku merotok. Aku merotok Mas. Ya bar kok ngawi yo adoh jenenge. Moyo kon golek sopir ora supir dhewe. Gering iki lek pas dolan lek ning omah adem aku. Tapi diketaki sing itu. Jamal ya kok bos sekali-sekali sedekah rotine didum ning dalan. Ayo Han, jumeneng yo. Ani. Ana anu, Dok. Sampur, Dok. Enten. Sampurna. Ya. Sepotane Mas. Ya. Oh, sakjane. Apa? Jalu apa sampur? Sampur. Kuwi rokok sing biasane. Apa? Sing itu. Iki cacah yo ngono. Rokok ganti to ki anu. Sem. Ki rokok untel ki apa?